Pun, Mbak. Kepriwe? Tetap apa semangat, nggih. Oh ya jelas. Jelas, nggih. Dasare meh rong tahun ora kanggo. Lewi lama songki. Oh nggih. Wonten pamundutan? Oh, nggih. Diwaca dhewe. Monggo, mriki. Tempe ni jare, tampani maksudte. Oh, kiye pepunden kula. Ya, kowe kesuwun mriki diwe apa Mas Songki? Mas Kardi kali Mas Dulmarset. Dulmarset RT-ne kowe. Kak Irin. Iya karo RT-ne kowe. Dan nelayan pedalen jaluk jarum-jarum wis temenan kok mau wis nyawer kae apa ya kacangan ge. Mau Mas ajak kok kacangan kanca penayagan mau pada kon mampir nang kana dibakar naivak. Oh dadi pedang rapok kowe kan sambele kowe iya jeron ora sambele di mau kae kah jan sambele luar biasa korupsi kae Mas Ongki jan. Nggih matur nuwun dateng Mas Kardi, Mas Dulmarset. Rejekinipun panugi sampun kampir mriko matur nuwun. Mugi-mugi berkah. Amin. Amin. Monggo. Mangke jarum-jarum ya, Mas. Nggih, jarum-jarum pokoke. Kudu kowe. Kudu mawi ngojari sing prawan-prawan. Oh ya jelas kae prawan pabrik iki. Prawan-prawan iki engko tenang bae Kang Dulmarset. Endi piyayine? Endi, Jan? Oh, nggih tak pikir gong, sugeng dalu. Nggih. Mangga. Apa kowe ra kelingan? Ra kelingan. Thank you.
bocah gono ngaturaken sugeng rawuh dhateng ingkang saking aparat kepolisian ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan ing dalu menika saking ayah iki nggih saking kecamatan ayah Mbak apa kawe rakelinya Alhamdulillah.